Aduh, kata sama mak ki. Dino kul kata dino. Gak punya gitu to mak. Gender yang butel itu ndek kayak ngene lho. Ya iyalah, lah sudah pernah enek. Ini lagi apa ya gitu. Ya ora kena kok. Wong ndek kok nganune. Oh, alah. Beh. Tak golek iku nang kene dhewe nyapo. Arep ngrakates. Alah, arep ngopo neh? Mama wi nyayur. Kates ya wis kemblekan saiki kondone rusak, ates sak mono dure. Apa ya kena ana gender sak mono kuwi. Wah, awak. Ya. Ben dino nyayur kates marayano. Tak peneke jajal. Oh iso lho, Pak. Ibu, genter ya ora enak ondone rusak. Jajal tak peneke. Ki lho ngene ra mesti kates iki. Bismillahirrahmanirrahim. Dorong silitku. Yo. Ya, sip, benar ini. Terus. Dikit lagi. Enggak gitu loh, Pak. Wisan. Boleh congkok, Mak. Aku salah kecil iki. Seto. Nah. Ada. Nah, ngono. Yuk. Terang, masuk akal iki. Aduh. Masuk akal. Terus. Aduh. Aduh, cokot semut, Pak. Aku cokot semut, Pak. Hah? Aduh. Iya, bapak salah kecil iki. Cokot semut, Pak. Aduh. Bapak salah kecil kenapa tahi? Lah piye iki? Aduh. Piye iki? Dah mari iki. Aduh, apa? Aduh. Tak paman bakangmu. Aduh, serius. Aduh. Aduh. Wong. Duh. Mending awan kates kok ngene iki, guys. Saiki rasah nyayur kates ketok kates iki. Malah jempale aku. Aduh. Beh. Ya Allah. Nah. Dino aku mbok. Met. Rupute kates ya. Lah kena. Mbok tepi neh. Aku malah sampean tepi. Aduh. Serasa nyaur kates, Mak. Lemes aku. Anu diketok iki kok. Korban wit kates ora apa-apa. Aduh, Jan. Wis ketok golek-golek ketok. Suwen iki ora diketoki. Aduh. Lah.